Jago yuk. Tak pegat kan gue. Barunya landung itu enak ini. Loh, lek iki duduk landung maneh. Wis ana tulisane Kipateh. Oh, Kipateh. Oh, dikipat-kipatne ngono. Aduh, Mbok. Kipateh dikipat-kipatne. Eh, sing guyune banter dhewe malah Intan S. Arifin iki. Intan S. Arifin iki. Karepe lho. Karep karepem trewi karepem. So, eh ha. Tapi wis tuwek. Tapi ya aja to sayang, lu kok kamu cepet mate. Eh gak popo. Aja to. Mate apani? Mate rasani. Ku mate rasani makane Bu. Makane kan saiki. Saiki kan tak gedekno rasane. Ben tambah gedhe. Piye rasane lek gedhe? Aku pengin ngrungokne. Gedhe awo. Ya aku ngakoni, lek ngomongne masalah babakan gedhe, ora ning apa-apane aku ajene. Gedhe. Gedhe. Dawa. Apa? Saya tak pikir aku lho pikir. Oh ya wes jajal. Gedhe. Gedhe. Terus kok bingung aku ya. Sing gedhe ku apane sih? Ajane kamu tuh belum bisa move on, males aku. Gak ngono sing gedhe ku apane sajane sih aku takok. Tresnaku. Oh ngono. Ah tenane. Ya iya sih. Tenane ora bujuk. Ora bujuk. Enggak. Sapiro, jaga pekablas lagi. Oh, dinteni kan mau. Wes, gak usah melok. Tenang. Gak mana aja dijak soklin ini kira. Aja dijak soklin. Gak iso dijak lo, bro. Iya, iya. Apa terus? Gede ini Sapiro sih, Sak Jani. Pengen roh gede ini Sapiro. Tenanan, tenanan. Orang bujuk lo ya. Orang bujuk. Iya. Iya, gak diunek-unek nih ngono ya. Iya, iya. Naku kan lagi. Orang ngono mau. Salahnya gak dicium kok. Salahnya gak dicium. Lah mantene mau ngerawani ciuman, masa dhewe ciuman nang kene. Lah jare gedhe tresnane terus piye? Masa tresnaku diukur tekan cium, Mas. Ya bae untuk mengungkapkan saja. Ngono ta? Iya lho. Jajal saiki pisan sih. Ngono kedua tak cium tenan. Tenane. Tenan. Ora bujuk ayo. Ora bujuk ayo. Nek bujuk nyapo, nek bujuk nyapo? Eh? Nek bujuk nyapo? Lek bujuk sumet ana mercon, ya. Tenanan, tenanan, ya, tenang. Tenanan lo ya. Tenang, Renaku kangen, kangen karo sliramu. Aku tak bisa.
Dilanjut, uripe dilanjut. Oke, bos. Ya Allah, aku sampai ngomong. Mas. Ya, terus ya. Cecil kok nyanyi, mas. Jenengan sih nyanyi, nggih. Oh, mau sakit. Oh, sakit. Ngeten-ngeten, dok. Ngeten-ngeten. Oh, ini dah bisa. Ngeloyang. Lagi. Tunggali. Loh, napa, Pak? Boten napa-napa, Pak? Boten napa-napa. Waduh, lah. Loh, aku lagi gondok gulung-gulung, loh. Ayo. Malik. Oke. Lah iya, makane kuwi. Bojo loro, bayo lek arep bareng le. Lah iya, tenane to. Cek, mari nek harap dhewe ya, Malik. Kosik, sabar. Coba rene diganti yang ngono. Yang. Mau ganti cium males. Iya, Ding. Males. Iya, ya. Males ganti cium mau. Cium ping pira? Cium ping pira? Cium jarum. Son, ojo melok-melok. Cium. Mak iki piye rek? Dadak jam. Lek aku diambung, lek aku Bu, wonge los, masih diambung gak apa-apa. Ning omah tekan omah tetep rumah tanggaku aman. Lah sing iki? Aman tetep yo. Aman tetep. Tenane. Rumah tanggaku saiki. Tenanan. Rumah tanggaku saiki bare dadi aman. Soale lho, wis biar di sini. Lah yo, rumah tanggaku aman. Si? Iya. Ya. Eh, oh gak nemplek jare ini. Oh, nemplek. Kudu nemplek. Oh, nemplek. Cium ping 2. Oh. Pani berae. Tambah tak cium ping 2 lho ya. Lah yo, kok malah kesane aku sing goweleman ngono. Piye sayang? Mbok yo sing mesra ngono lho. Mbok yo sing mesra ngono lho. Piye? Wis sing enak ngono lho. Ya rayu ana aku. Dirayu piye? Wis ora usah direken wingi ngono anu. Ngono ta. Iku rasa direken iku. Mbok yo sing mesra sing enak ngono lho. Piye sayang? Mbok yo sing enak, mesti ngomong yo sing. Lah nek sido nang. Ancene urip iku ning ndi-ndi pasti ana benalune. Ya ngene iki contone. Kehidupan rumah tangga iku ya ngene iki contone lek arek benalune. Duduk benalu iku. Apa lho? Aja ngono to ya sayang, sayang. Ayo mumpung wonge adoh. Ayo piye? Sing enak lho ya. Tenan lho ya. Yang aku kangen, kangen karo sliramu.
sadar. Tiba-tiba sih aku roh wong mendem iku masih yo dhuwit sik sadar. Yo sik ketok, sik eling, sik eling. Wis kambuhe teko kambuhe. Kambuhe teko. Ya lah lek. Nggih. Wis bali o Mas.